para sutresna sowan bom pambagya sapiran kreasi kutha pranesa kabeh kutha pranesa sani budaya asli kabeh kutha pranesa maju. Ayo maju yo maju. Ayo toh maju toh. Nyepak. Yuk. Atur para sutresna sowan pambagya sapilang kreasi kutha pranesa kabeh kutha pranesa seni budaya asli kabeh kutha pranesa maju. Ayo toh, budal. Ayo. Ya. Bebarengan padha nandur pari srengeng nyunan ulon parane manuk ing ngoceh ana wit-witan bating ceruwit seneng atine
parade manuk ing ngoceh ana wit-witan batik seruit seneng hatine katon asri donya sak isine ae lolo ya lolo ae lolo ya eling sira manungsa temenana lan mulih ngaji mumpung durung ketekanan malaikat dijuru pati katut kaca ambane wayang api manyu rapi mabur ayo kanca padha sembahyang dinggo sangu ning alam kubur kepranan srene atiku nalikane pisanan ketemu oh sayang tasarwani tasolestya wicaksana lan laga ing karya kebenan salah bawani nyoto lanten wasisi bicara wiraka sarta wirama nyoto tika priya kang sulistya sroneng paten tawa rasa tresna sansaya ngrembaka rena kelawan wangi rena mota ante-ante wong ayu tak impi-impi sorate netramu yen rasela sajroning batinku raluput pangritanku ana tresna sajroning hatimu Yeah.
Micil saking kaping tengah Catelan godhong paneso Micil saking kaping tengah Catelan godhong paneso Micil saking kaping tengah Pak Wahyu bilang milik golek sing saka kabeh Pak Wahyu bilang milik golek sing saka kabeh Pak Wahyu bilang milik golek sing saka kabeh Oh iya Oh iya Oh iya Oh kamu kaya ngenteni bodone wahyu janji muncul sumimpen jroning kalbu aku semua papo Citra janji dokang pasira sing bareng sira dadi inawangi aku tansah angeteni Moga-moga tetep tansah sumandhe kadya kanthi dawa mandhe lenjer gone Moga-moga tetep tansah sumandhe kadya kanthi dawa mandhe lenjer gone ledang kae teko
Lukar yo ya. Kasih jalan yo. Ayo copot do budal so. Ayo budal. Ayo ger budal ger. Ayo. Iya. Gretang raseksa ana ba'a montam kalile numpat agak nyegat tanpa ketan kedapan samulat berkuciwat sang lumangsa mangsa pecah kasulaya Rama sing ngorupo ya ayo ana ba'a montam kalile numpat agak tanpa ketan kedapan samulat berkuciwat sang lumangsa mangsa pecah kasulaya Yo mas saji siswa yo mas sing padha ati-ati ger anggere bangsa iki ngomong iki kones
datang angemprang ana pak angger rupa ditanging gedang raseksa ana pak montak-montak tarwili numpat ajak-ajakan sang pengetan datang gamelan sang lumangsa mangsa baca kasulan ayo Rama sareng janmo Rama ya Rama den bakal kencan cinta kone sedar pisang kunes pisang susah sineka Iya. oh ya Oreko oh ya Mas Dut dipun pinangkani wonten request menapa kemawon. Injih mau pamundutan sakit rindu. Terus Lintang Asmara. Lintang Asmara. Semoga dipun pinangkani. Napa riyen napa? Lintang Asmara sik ya, Mas. Oke. Yo. Wah, Sugeng Rawuh Pak Eko. ora Pak Napa? Ustad Ustaz. Sugeng Rawuh Pak Eko Peci. Apa? soalnya ra nggo blangkon Lah iya. Ayo. Kene sik wingi ning Facebook pamite wong saksikan. Saiki kudu glimpang sik ning ngene. Ayo nggon-nggon salim sik. Nah. Yo Lintang Asmara. Mas kan nyanyi Lintang Asmara nggih? Tekoni Nur. Ego salin, Dun. Ya wis. Ya Lintang Asmara ya Mas kan nggih? Kula panjenengan. Yo masih kosek yo. Dibawani kopi Mas. Masih bersama Kudong Pranisa.
asli Kampung Tengah. Ada Pak Eko. Pecis. Pecis. Setiaku rapaka seno senajan nyowo ojan sokaraka wis tresna rapi sati pisana tasih nyai cilean dulur-dulur kudo Raneso ngaturaken Sugeng Riyadi Maularan dan batin sedaya kerabatan ingkang sengaja dan sengaja mugi-mugi saged kalebur ing dinten Riyadi punika. Amin. Amin. bagus antep narasa atimu
rawuh wonten ing pentas kawula. Terus pundi pawartosipun? Sami-sami Mas Nur. Sedaya tansah kaparingan kawilujengan Mas Nur. Amin, amin, kesehatan, kabagassarasan ing sedayanipun. Amin. Kok dhewe kang seneng kacamatane anyar. Oh, lima darah anyar iki tak lep-lep iki wae. Mas Eko, rencang-rencang nyuwun Lampung Ayujo. Lampung Ayujo. Wes setahun lawase. Ya. Iki seperempat mulai kula pun landing malih Mas. Landing malih seperempat jam. Ah telek. Malaysia meneh. Ya. Kalian sinten menika rawuhipun? Kali Kang Nyai. Oh, dikawal. Nyai ten griya. Nyun sewu, sampun ngasta rasukan gantosipun. Nyun pangapunten niki nganu nggih, mengke minawi kula jepat, nyun tulung langsung dibungkus kemawon. Ben boten jepat mengke ganti klip. Ayo, Lampung ayo saya. Nasib nyawiji kalian konco-konco tulur-tulur kudo Pranesto asli Kampung Tengah. Setahun lawase ora tau keprungu kabare kaget rasa atiku keprungu apa aturmu. Rasa tresnaku abotan rasa aku duwe katresnan liya Kucewa tarewange nyebrangi sapodro kapal feri lasta sakti menjadi kita yang suci. Kuasa paring ono kuat batin kula yang Lampung Ayujo ora bisa nyanyi tresno. Pripun Pak Eko? ayo Pak ayo Setahun lawase
hatiku keprungu apa aturmu aja ganti hatimu yen luntur rasa tresnaku abotan rasa aku duwe katresnan liya jero atiku jiwa tak rewangi nyebrangi samudra kapal Verina jadi saksi menjalin cinta yang suci aku rebetan lali senajan tumekane pati cintaku lan cintamu senajan orangnya biji Gusti kang kuwasa paringono kuat batin kula Nadyan lampu ngayogya ora bisa nyawisake tresno Nadyan lampu ngayogya ora bisa nyawisake tresno yo senajan ing padosan lan nyata papan asli batu raden nyata papan kang nyenengake tuwa enom lanang waton pribumi lan monco bebarengan suka-suka nang batu raden batu raden nyata papan desa gawe bunga iku marang wong kang lagi nandang susah ati susah bisa bunga senajan ing padosan nyata papan asli banyu raden nyata papan kang nyenengake tuwa enom lanang waton pribumi lan monco bebarengan suka-suka nang batu raden batu raden nyata papan bisa gawe bunga iku marang wong kang lagi nandang susah ati susah bisa bunga yeah.
Got it. Got it. Got it. Yeah.
kang baes pati aran pateng swanda lelabuhanipun kang kinelong triprakara kuna kaya purun diantepi nuhun nitrahu tama ana kita rong maksa ing wengi teka hayu luput ing lara luput pilai kabeh jeng setan jatan purun paneluhan tanono wani mewah panggawe Allah gunane wong luput ganti atamahanderta malih ngadohkan ana karahe pawayung guna tutupan sirna Selamat daya lepat nyun pangapunten.
Surabaya Surabaya nalika dijajah Walanda ana bocah kakang tur kakoso sawung kalih panjenengane kasar bocah saka tanah sabrang sabrang rapor tuli kang dadi pepalang sawung rata sawung sari sing pejajah sapelo praja kabeh mau dinerja jroning kutha Surabaya Surabaya nalika dijajah Walanda ana bocah kakang tur kakoso sawung kalih panjenengane dasar bocah saka tanah sabrang rapor tuli kang dadi pepalang sawung rata sawung sari sing pejajah sapelo praja kabeh mau
yen luntur tresnane tekane atine kaya bangsa sire dhewe ora sembodo miyane saben liwat mung tansah medhoke tekane atine angrepot atiyo duwe detawa larane nanging tombo sejatine ora liya mung awake dhewe yen luntur tresnane tekane atine angrepot mung awake dhewe bisa anglontorke tresno ditembakno pranamrene tiwas tetawa larane nanging topo
Jaya. Dupa. Gusti ingkang maha suci paring pangapura ning para manungsa urip kudu eling ring pangeran duh Gusti sembah sedaya
Ya ya ya. Ayo. Sekali lagi. Yo. Mas Dut, kowe lah ngunjuk teh. Pripun Rama? Wayahe nyanyi. Rasane mak blek. Ayo kiai arep kondur iki. Nggih. Kondur iki? Nggih. Iki Doni iki mau njaluk sate. Nek dadi dupa nek dhewe sate. Yo ki yo, kondur yo. Oke ganteng yo. Sing dijenenge dua bersahabat. Sing dijenenge dua bersahabat. Nika sing akon nika lho rencange nika. Rencange jenengan sing akon. Rencange sing akon lah nika. Dikaruke. Oh, meneh. Nika rencange sampean nika sing kengken. Gajul. Yo. Kena waras rawan ngakon aku. Koroke kupinge.
wong iki sepurdur terus saka diri sinten trimo bonceng konangan kondektur yang dikendha secen nopo boten ngedul dina Kamis iki ayo suka-suka ana papan kene Rokudo Pranesa kula aturaken agung ing panuwun ingkang sami rawuh pikantuk kamulyan. Simpen numpak sepur bayare setali wong niki sepurdur terus teko kiri sinten trimo bonceng ponakan kondektur yang dikendha secen nopo boten bocor. Lojean sabuk pengamannya dipasang sabuknya. Nah, ayo. Taleni Janur. Yo, standar. Yo, pun siap. Jaga di situ. Yo!
no. Durung yo.
Paduka Tresnawati digawe buyo kaya Nalendra Satreya ing Madukara gunung-gunung digawe sawah banjur piye gone ngajeng Pak Wahyu sampun apal to kalian menika? Sampun. Nah, panjenengan yen badhe mlebet kemawon. Nah, ampun ngoten mawon cukup. Pun mlebet. Ndak kebleh. Wes kowe iki. Mo. Dadi mau mangan dupa. Wih, iya. Pahit jare. Kowe tambani nganu semangka ora. Nyuwun lagu napa, Mbak? Mbak Linda. Tembang kangen. Tombo kangen. Tombo kangen. Kangen kok ya mo. Lah iya sing dikangen kae kok. Terutama sapa mo jenengan ngertos mboten? Mboten. Mboten. Tak takonane mo. Takoni. Hei. Kowe request tombo kangen ki sik tok kangen sapa? Nek nakoni kiai sing apik ora hul. Oh iya. Oh iya dadi Nakoni kiai hul. Nggih, nyon ngapunten ki jenengan niku kok request kula tombo kangen niku kangen kalih sinten? Lagi. Takon. Galak. Awas Telepon ke budase. Telepon sing pundi takoni. Klebon saking pundi? Keban iki kok gejlek ngono kuwi. Yen mboten meca janur wonten glugu, kersa? Glugu. Yo, tombo kangen. Nek sing nom pondok. Yo, tombo kangen ya. Mundur. Ndakne. Pak Wahyu jagani. Dol, masa kowe ora weruh ditokke dompete. Dek, apa wis lali sliramu? Ora yo. Ada semono yang dalan karo aku. Pancen wis suwe ora tau ketemu. Ini lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Sekitar tetep karaku. Hati atau kangenku. Kali
tombol kangen iki prasasar ngimpi ujung saya ujung durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari matur nuwun iki Hasil ayo. iki kok bagi hasil ora iki Timur. apa wis lali sliramu dak sempono yang dolan karo aku Mas Agus kae. pancen suwe ora tau ketemu wis samestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan ketempengan keraku matur nuwun Pak Agus dadi tambah kangenku kangenmu bali eling nalika iku ayo rasane yen metu dewe manut terus eling kancane jaman jamono yen dolan rame-rame kuyo berukun seneng atine Mas telang alit Bunda. boleh tambah kangen iki rasa sak ngipi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari sepi rasane lutumbe yen ucul dhewe mangut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali sak dolan kagak tumbuh kangen iki rasa sak ngimpi durung butuh tangi rasa kangen wis bisa mari prasasat ngimpi durung bisa mari rasa kangen wis bisa mari sakti aku sakti Apa? piye Loro. Kae kelar kae. tambani Hei, Pak Dukuh. yo mangke diparani Pak ngandol oi aya ha ya Selamat Pak Dukuh kae lho matur nuwun Pak matur nuwun kok Pak Dukuh kae Pak Bul. Wes ya, awake dhewe wis ta. Awake dhewe kan boten kita izin. Jadi boten saged damel nggih. Pun awake dhewe niki kula wenang. Dol. Tengen gamelan kan kula sakniki anu. Kuwasa to niki nggih to. Kuwasa. Pun sakniki. Dol. Rasa kendang. Dol. Kok sik aku tak rakor sik karo buri-buri iki.
nganti Kang Sujud kepuyuh ora diomane dhuwit. Wis sak dhuwit ngene wae. Jagongan. Niku tunjuk riyen niku. Ora apa-apa ndol, ora apa-apa ndol, ora digameli ora apa-apa ndol. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ayo mulai. Tak nyanyekke, tak nyanyekke. Nggih to Pak Bol. Oh to Pak. Oh 50-50 lotrong kene ora dinehi. Wis ditutuke. Ditung pira kuwi ditung dindung. Karo yogane ditung dindung. Ditung. Alah kowe iki putu company kok uri kok kowe. Nah, ditung sik. Ngono. Oleh pira? Ya ra ketang 30.000 kae lho sing nyaron kae lho. Nah. Don. Sing nyaron kae SSN lho tok lecehke ora dinaik blas, ora tabu yo. Ngono, 50-50 kae. Nah, ayo. Nah, Bisa. ora genah. 50-50 Brady 50, Andre. Mas Ruli 50. Oh, jale 100. Ora dikai sik. Polahku. Wah, ngeceh sih. Ayo, tangane iki. Aku iki tukang tambal ban. Nah. 100 kok puwung telu ya ganjel lho. 50 meneh. Pupungan Sujud ra ono ora ngerti. Nah. Orang bare ora doyan 90.000. Mas Heri. Iki 10.000 kok loro. Ya. Oh, yang bare kok. Ya. Pengedram Prambanan 10.000 ora apa-apa ya. Yo, Bukan kanggo ijale parkir. juketnya ora? Oh ya. Yo. Gelar kloso, golek pacul ora? Golek pacul ora? Sapa le nambani? Babange ratokne iki ra gelem nambani. Pawange 10.000. Pawange mau wis dinyai Mas Agus kok. Yo tambani bi yo. Saiki iki 150 lho. Aku 50 lho ya. Tak ndani. Nyah, babange dikai. Gek wis. Ayo wis yo. Hah? Oh, Aku. ngene. Iki gandeng wanto les 50 wanto tak kon ndang wis diwalik. Aku ngegong. Yo. Ayo toh, ganti toh. Salaman ro Pak Wahyu ora? Pak Wahyu monggo Pak. Ndak ramari iki nek dadi medeni tenan soalnya. Ra iso bali Pak. Ayo ora ndek motor kok. Montore ning didoli wae. Iki nek timnas lo pergantian pemain iki ya pergantian yoga kok. Yo, iki ben Pak Wahyu nambahi. Yu Wahyu. Dinta yu. Ngajar orang tua. Piye? Kowe sak arep ngendangi wanto sik tambani? Wanto sing ditambani kuwi wanto. Wan. Tumbani anu wedang umuh. Sak-sak rae. Apa itu jadilan diesel e? Diesel e wadake. Heo. Hei, Ya. gak kenyang sedikit. Yo!